bacol kiri siji Kola jahe nak jahe cakol jahe di Botol jare banyak kokin bacol kiri siji Abang-abang gendera londo Ngetang siti kuburan maye Lambi abang ngetanda madak bubur Nge golek duwe bacol kare siji tolo jahe jahe jatuh jahe di botol jare banyak doke bacol kare siji abang-abang gendera londo iya iya tapi abang ketanda mata wadah umur kanggo golek duwe jahe jatuh jahe di botol jare banyak doke bacol kare siji abang-abang gendera londo kuburan maye lambi abang ketanda mata wadah umur kanggo golek duit napa Bu? Lemes isen aku nangis. Sik kayak adan kudu kae. Adan do jaga dhisik. Menghormati sing do salat, bang disolatke. Aku kok kafir. Bu. Ora krungu. Bu. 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 Sing nyulik ndi to? Ki adan. Bu. Ora krungu. Bu. Jenengku saiki tak ganti, Bram. Celeng. Mau pengen arep metu reg-regan saiki tekan kene men gogok to. Yu. Halo Yu. Sabar. Sabar apa? Wah. Duit. Ila hadratin khususan.
Cek. Iki wong Karang lek adan iki wis rampung. Saiki lek nyanyi sholawatan karo mubeng alon-alon. Yo, Mas Irul. Wah, kembaranku sing paling ganteng dhewe. Sugeng sonten warga. Ngendi kene iki? Ayo nang desamu samplong mitir kowe iki. Warga Karang Daleman hari ini Kencana Rimba Live. Acara apa kayak tulisannya? Halal bihalal. Halal bihalal pemuda-pemudi Karang Daleman. Beserta anniversary ulang tahun pernikahan Mbak Ella dan Mas Yuda. Semoga semakin samawa. Hei. Bojoku kok melu, Bu? Sapa? Bojoku. Endi ta bojomu? Sing ayu dhewe kok Kok biyen uduku iki? Mosok. Apa iki Iki kudungan ya? Iki kudungan. Aduh. Nggih, sore hari ini disponsori oleh Warung Berkah Mbak Ella dan Mas Cumplung Garage. Untuk soundnya dari Gerabak, Mas Kadut Sound Audio. Ada Mas YouTuber, ada Samudra Kian Santang Channel, ada Tiang Tampir Channel, ada Rikol Penghibur Channel. Wangele Mas jenengmu ki lho ah. Nah, siang hari ini juga diramaikan oleh Mas Irul. Sugeng Riyadi minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Alah Bu, senyumane iki lho Bu. Iki to? Alah gantenge raumu, alah dapurane kebo. Wah elek-elek ngene iki, wah bojone papat. Irula pikir siji. Duduk. Jare duduk Ora. Jangan lupa ya untuk di-subscribe Kencana Rimba. Yo, lagune karo mlaku karo ngenteni kono komat. Meh ngopo? Aku sing nyanyi? Aku sing nyanyi wong tik-tik bunyi hujan. Solawatan to, Bu. Ah, solawatan urusane dhewe-dhewe iki, Rul. Betul. Yo, wajib ngain. Wajib ngain lanang wadon luru ilmu. Wajib ngain lanang wadon luru ilmu. Aja lereng yen durung rusak bodohmu. Aja lereng yen durung rusak bodohmu. Soliren yen durung antek bodohmu. Wajib ngain lanang wadon luru ilmu. Wajib ngain lanang wadon luru ilmu. Aja liren yen durung rusak bodohmu. Aja liren yen durung rusak bodohmu. Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu. Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu. Aja liren yen durung antek bodohmu. Aja liren yen durung antek bodohmu. Wah, iki nang kene ana artis sing sekolah ora rimba iki. Waduh. Iki. Wes. Ora lanang ra wedok iki. Wow. Wah. Yo. Nggih, niki request saking ingkang gadah gawe. Sari Nandi, Mas Bu. Sari Nandi ya Bu, jalan-jalan ya Bu. Bu, salto Bu. Bu, salto Bu.
Putri Suri pujaan sang dewi hari sang putri menari iringi lagu sari mandi. Sing lakone arane dalan limang sasi kok kaya wong ilang jebule ra ono sing nyayang. Esok-esok kaya wong gemblung sore-sore dolanan wong kumpul ati iki rasane wis gembung wani nyawang ora wani nandung. Mas Bu, nanti mau ke Bu. Halo. Pak Jum. Pak Jum. Lumayan Bu, kena gitu ku kopiok. Oke siap. Wah, iki aku nang kene iki jajar wanita jadul. Iki jadul iki. Iki. Wah, ayune ndak bengi. Awan Rasa kakek ngomong langsung. masuk. Oke. Apa iki lanang kok, Bu? Iki. Iki. Ayo biyen tak tiri muni lanang ngono ya kenyataane ya aku ora kecetok. Mbok jajal buka, Bu. Buka. Iya. Wah. Ih, aku biyen joget nang kene sandale ilang iki. Berarti nek dambung Mas Irul halal lho, ora apa-apa to Mas Irul. Monggo Mas Irul. Nek kenalan ki. Wah, iki bintange Laura e. Wah, Jan. Saiki piye? Salto, Bu. Salto. Salto. Iya kok. Salto. Kok mengko Jare njaluk warok salto. Boyo iki wingi urung mari, Bos. Oh, dikira. Yo saiki lagune wajib ae dientekke dhisik. Gak salto urung. Saltonan. Iya Irfani runci kembang wangine mobiar gemilang aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce kembang wangine mobiar gemilang aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Urip sira ning
pangeran. Jarum bukan wong manis sembarang jarum, tapi jarum wong manis selendang sutra. Jok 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 jok. Senyum bukan wong manis sembarang senyum. Senyum bukan wong manis sembarang senyum, tapi senyum wong manis mengandung cinta. Karena dosa. Jangan nulis wong manis di atas kaca. Jangan nulis wong manis di atas kaca, tapi nulis wong manis di atas kertas. Apa Bu? Apa iki? Penonton. Wah, iki cah YouTuber mau njaluk lagu. Oke. Bel-bel. Kok duduk meneh? Bel-bel. Adi foto dor. Samlo kemitir. Njaluk lagu apa, friend? Teknik buyujan. Oh, garangan tua, kae. Anaknya garangannya tua main kae. Halo Beb, waduh, I love you. Wah, wah, perang rungu, wah saya katamu, wah ini, alhamdulillah. Iya, Santai, kon santai sih. Iya, uangnya bayarannya dhisik. Said. Kon santai sih. Wah, satu. Mbahmu pejutan 120 bos atau 20.000. Bocah wedok ora niru kowe. Kowe bojone Bagong. Oh, halo. Baik. Nah, iki lagune apa dhisik? Kok mesti rondo wae? Aku ki kita diduduk rondo. Berarti lagunya Sido Dudo. Ibu, lagunya Sido Dudo wi. Haus bareng nih.
Mafailaton, mafailaton, mafai. Assalamu alaika ya minal ambiya ilaihi. Mafailaton, mafailaton, mafai. Assalamu alaika ya minal ambiya ilaihi. Mafailaton, mafailaton, mafai. Assalamu alaika ya minal ambiya ilaihi. Mafailaton, mafailaton, mafai. Assalamu alaika ya minal ambiya ilaihi. Mafailaton, mafailaton, mafai. Assalamu alaika ya minal ambiya ilaihi. Yen awan aku ra doyan mangan, yen bengi turu tansah disian, sing tak pikir rondo telese tandalan, tapi paten sepasang kowes berkata untuk manggung pawukir as merondono, hatiku bingung sing tak pikir ora rumangsa, bukan terus ing mangsa ketiga rondo teles katon ana ing netra. Lara prata disetek ora dumopo. Lara kangen disetek kemalan apa. Loro rindu dicamoni malangalu, bisa mari yen kowe dadi boksoku. Turu jam pitu ketok-ketok atiku. Turu jam 8 ketok-ketok janggutku. Turu jam 9 ketok-ketok dagaku. Turu jam 1 lampu terus tak pateni. Yen awan aku ra doyan mangan, yen bengi turu tansah krisian, sing tak pikir rondo teles wedan dalan, dadi manten sepasar wis pedatan, butut manggung pawukir asmarandono, atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa, bukan terus ing mangsa ketiga
mari yen kowe dadi bojoku turut sama pitu ketok pipimu turut sama wolu ketok ana janggutmu turut sama songo ketok-ketokan kakakmu turut sama siji lampu terus tak pateni Rondo teles. Ngawur Bu. Tronton. Isi joget yuk. Assalamualaikum di setiap pada pertemuan jawabnya waalaikumsalam itulah tuntunan agama Islam karena assalamualaikum setiap pada pertemuan jawabnya waalaikumsalam itulah tuntunan agama Islam. Assalamualaikum di setiap pada pertemuan jawabnya waalaikumsalam itulah tuntunan agama Islam. Assalamualaikum setiap pada pertemuan jawabnya waalaikumsalam itulah tuntunan agama. Assalamualaikum di setiap pada pertemuan jawabnya waalaikumsalam itulah tuntunan agama Islam. Ucapkan Assalamualaikum setiap pada pertemuan jawabnya waalaikumsalam itulah tuntunan agama Islam.
Tepuk tangan untuk Mondolan. Yang mana tentunya dari teman-teman dari Kencana Rimba sudah mengantarkan. Oh, Sandadi. Sandadi bagi. Oh kok oh iya. Oh iya, orang ngobrol sik wong loro. Mbak D. Masih rusuh tuh. Ya waran bejel. Ambune bobo. Bupati ya. Yo, kebu arep dadi arep warokan. Ayo Des, waro Des. Yo, kosek. Ki jaluk apa iki? Warok. Jaluk warok. Suramagala siap yo. Oke. Niki kebo saya napa awat? Jan. Jaluk apa? Tabani. Tambani sih. Tambani jawab kuwi. Jaluk apa iki? Apa? Jaluk apa kuwi? Oh, dadi ya. Elsie? Bojo. Halo kok tangi? Ayo menyat meneh. Oke. Slompret. Slopret isik. Okta kahi karya. Nunuke ra duwe. Tung tang. Sigro. Iya. Yuk Suramagala siap siaga. Kang Dimas kita. Kebo giras. Apa iki? Sigro to? Leaan. Oh, leaan. Oh, metu leake Mas. Ayo Mas, diliaki Mas. Jaluk leak saiki. Kok kasete gek goleki lho. Kasete. Kasete gek impor. Dinggo sik. Piye? Ya goleki. Selain Sik gek goleki. Oh, sigro. Yuk, kok dalu ping. Awas. Aku ora sida piye?
Wassalam innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Aja kesusu sih, aja kesusu. Aja kesusu sih, aja kesusu. Nang didulang nang Pak De nang di